Sing penting pokoknya manuk Pak Jalib nggih. Masih omprit paribasane mboten napa-napa. Iki kan iki penggaweane mebur kan iki. Dadi sing penting wis ditukokne manuk, wis digowak sukertane. Ora ana sengkolane Mas Ageng Wibowo, masuk ngalor ngidul nglumpat kono Malanggo ndi gondang durang gondang paribasane wis ora ana sengkala awang-awang. Jenengan sejeni Pak nggih. Dipun sejeni danyang Kang Cikal bakal tungkotya Kang Badirjo Bumi Dusun Bendo Sundang Bantur mriki. Dipun sejeni kalian Mbah Radiman Kang Bau Reksa Dusun Bantur. Dipun sejeni Kang Cikal bakal wonten mriki Kang wonten Banjar pekaranganipun Bobo Jalib. Dipun sejeni panjenengan sami, pun sejeni para nabi para wali donya sak isine. Pun boten wonten alangan satunggal punapa kagem menika Bagus Ageng Wibowo kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad dipun lepas saya diculne. Wis sampean ya ora kena wong suwi. Iki mang sing wis ucul. Nah, ya. Tapi wis rano. Ayo wis buak dhewe, dadi ngesih dhewe. Niki Bobo Jalib sampun tumbas ayam, Pak. Nanti pite. Wis ucul dhewe. Dados wis sampun tumbas ayam. Lah ayam niku gaweane niku lak teng daratan ceker-ceker nang mburi-mburi omah. Penggaweane mendina golek pangan. Mbok menawa nek wis mari rabi Ageng Wibowo niki nyambut damele teng manca desa tegese rada adoh. Wis ora ana sengkolane daratan sebab Bobo Jalib wis kanthi ikhlas tuku pitik diguwak kanggo tandha guwak sukertane Ageng Wibowo. Lah ngoten Pak Jalib nggih. Lah mila nyuwun seksi dhateng panjenengan sampun dipun sejeni kalian danyang Kang Cikal bakal tungkotya Kang Badirjo Bunda Sundang Bantur mriki. Dipun sejeni kalian Mbah Radiman, dipun sejenian para nabi para wali, dipun sejeni donya sak isine. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi pitike wis ucul dhewe, Pak. Mun sampean sejeni to, pitike wis guwak dhewe sukertane. Lah niki Pak Jalib niki wonten satu kewan tegese iki kewan sing ana banyu. Wis ora kira kenek wong iku banter cilik opo. Niki satu kewan sing wonten banyu. Iki lele Pak Jalib nggih. Nah, lele. Nek wetok nduk-nduk wonten nggih. Nggih, niki lele kali nduk-nduk lanang wadon wis dituku karo Pak Jalib mari ngono diguwak ning nek iki aja diguwak ning kene Pak Jalib. Sampan guwak engko wakil karo Sinoman diguwak sing sik ana banyune. Dadi ndek kene sing sik mili ndek diluk disengkakne wis sepeda pokok wis Pak Jemarin ora apa-apa aja tolong guwak lele iki. Ora apa-apa. Guwak lele tapi sing ana banyune lho ya. Sing ana banyune. Lah niki sampun sinecenan danyang Kang Cikal bakal tungkotya Kang Badirjo Bumi Dusun Bendo Sundang Bantur mriki. Sinecenan Mbah Radiman, sinecenan danyang Kang Manggen wonten Banjar pekaranganipun Bobo Jalib. Sinecenan para nabi para wali donya sak isine kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad. Sampan kekne karo sing anu kerjane diguwak wonten anu Pak Jalib. Pak Jemarin, Pak Jemarin. Jemarin, bagane Jemarin. Nah, tolong Pak Jemarin wis sampan guwakne sukertane ingkang putra inggih menika Ageng Wibowo. Lah niki Pak niki malah kula tak matur yen menika Pak Budi ya Pak Budi kanca kula biyen niki ya kanca karangancane padha masih siji desa tapi cedhek kanca-kanca sembarang kali Pak Budi niki rawuh wonten pondok kula teng Berwangi mriku utawi teng Bersari teng Berwangi mriku madosi kula lajeng ngoten niku matur arepe njaluk tulung pinangka dadi lantarane Gusti ngapunten dhateng panjenengan Pak nggih lek Pak Dalang tegese kula niki mboten saged ngruwat Superto niku mboten saged sing saged niku Gusti Kang Murbeng dumadi Pak nggih. Lah mila kula dados lantarane tata cara pangruwatan, tata cara adus sendang pangruwatan pramila
dalu niki unek-uneke Pak Jalib sampun ngantos wonten ingkang tagih tanpa utang denda tanpa perkara basa mulya badi mulya basa kantun bagya mulya kantun slamete Pak Jalib sekeluarga utaminipun Mas Ageng Wibowo disekseni sampeyan kabeh disekseni danyang Kang Mbawreksa wonten mriki sinejanan bumi langit saha sak isine lebar luar boten wonten alangan satunggal menapa kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad. Iki bocah-bocah rene le jukokno gak apa-apa le iki le. Iki jukokne iki. Iki le jiki wis jukok le. Jukok le. Ambil nak. Nek gak ono ewange entekno le, wis entekno le, gak entekno. Wis entekno le, gak apa-apa iki. Bapak Ibu menika sampun jumbuh kalian urut roncening tumapaking adicara dalu menika Bapak Jalib milujengi muli petri ingkang putra inggih menika Ageng Wibowo lajeng tujuanipun bekas sekataing Durgama Muncal Sukerto pramila kula panjenengan ugi kadang-kadang ingkang wonten ingkang mirengaken namung ndereke ndedonga Pak nggih nek kula panjenengan saged namung nuwun Pak nggih mugi-mugi Pak Jalib sekeluarga kasembatan kang dados gegayuhane slamet donya akhirat Allahumma amin pun panjenengan menika katuran menika nderek wonten mriki boten napa-napa pinarak teng mriki saking kawula kula pungkasi wilahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.